macam dulu. Saiki sore-sore aktivitasku katene melok poli karo kanca-kancaku cilik-cilik bare cilik. Golek keringet. Iki ngendani sing diganti. Iki sore enggak sepatu. Sapa iki rek sing katene tak ganti iki? Piko. Masuk jelas. Masuk. Sorry ya Dika, ya Allah.
Moin! Stres. Reni, Sep. Aduh.
Si solur masuk lah kono. Apa iku Nisa? Apa iku? Iku sapa? Dhe sapa iki? Nek liya. Sapa tuku nang ndi? Ndek iku, ndek Mbak Elpi. Piran? 5000. Eh, Buri. Bali, bali. Jose. Ala tembe. Sami Mama, Mama. Iya, Mama. Iya. Sungguh nyari film aku konsep. Dek kau mati ni, dek kali ya. Kali garung gan. Enggak no ati ngono kuwi. Dia enggak bali enggak no. Lopo saudara. Yo. Sese panik koyo gatel. Pasing dik. Halus rek. Tiga melakukan sep, apakah yang terjadi? Meletre. Eh?
Mbak Ulan mangan jajan. Sotek rai Mulan. Kalah paling.